Udah sini aja Mbak. Walah dolanan itu. Sudah duduk. Ini loh, Dok. Nah, gini bisa. Oke. Sudah. Mainan. Intan mang terus neng ndi yo Lek Intan yo. Lek Intan kemana? Lek Intan kemana? Sini sih, ayo. Neng dina kayu. Cekleduk, hujan udah di situ Sini bebas nih. Mana Undang, ayo, Rono. Halo, Mak Ngatini. Tak syuting Mak Ngatini. Pergi mandi yo, Mak yo. Adik. Iya, Ben hilang. 1, 2, 3, 4. Nggih. Kuwi terong iki, Dok. Kuwi lho terong. Semar yang ini pemirsa. Kecil nek bangun tidur ya Allah. Duduk. Oh, tak syuting ketok ora Ibu ki. Yang duduk Mbak duduk. Wis tak syuting ning kene ora ketok Mbak Indah kok. Hal. Iya. Dadah. Nyom. Minumnya adik ndak di sini. Minumnya adik di bawah mama. Iya, diminum di gowo mama. Minumnya di bawah mama. Iya. Nyom. Iki Kinara lapin ki. Lapin. 1. Lapin. Dalam. Mama di sana. Habis ini buka paketan ya, kamu dibeli dolanan sama Lek Intan ya. Iya, tak dulu ya. Mandi dulu biar cantik. Apa duduk kan? Iya, makasih. Ya, Bu, syuting, Bu. Aku tak ngomong adik. Iya, sedang ngomong. Iki pembasnya dicoplok dhisik iki. Terus mandi. Soalnya pembas adik wis bek. Iya. Gitu ya. Nek bayang-bayange. Matahari yang bagus itu sekitar pukul berapa nggih pemirsa? Ini 7:30 nggih. Jenenge Kinara. Sahla, Haflani, Arbarni, Kinaraisa, Lapin. Kenapa? Udah. Berjemur sudah. Udah berjemur sudah. Ya wes. Mandi dulu ya. Duduk. Kinara sahur, Mak Tin. Nggih. Sahur. Kinara wis sampun mana? Ya, pelan-pelan Sik nduk minumnya kok sik nduk Tan. Apa? Dolanan listrik dulu ya. Mboten. Itu sinetron. Mboten listrik kok. Ayo mam dulu. Iku sendange Adik. Wis. Maem. Dek dalu ditulang ibune nggih telap-telep, Mak. Niku ngangge niku sayur mboten pedes. Iya itu punya Kinoi. Walah mbek gendong. Ambil. Walah ngoten, Mak. Ambek gendong. Walah. Gak iso, Mak. Bisa le. Ayo. Naik, masuk. Ledek mah, lah jarene gendong. Ini, Mam. Mam sendiri sini. Muter lagi. Mam. Duduk. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Enak.
Enak, adiknya jadi anu nduk ya, jadi ganggu sik ya. Enak enggak enak? Enak. Enak. Apa? Aku mau coklat nona, aku nangis lokin. Ya, pinjem ya, jangan dicoklatkan lagi ya. Oh iya. Kasih. Ya. Ya, yes. Ya sudah besar, tak tukokno bandu. Iya. Bandu sing ukuran sak kinara ono apa ora ya? Kan modelnya sing karet kuwi lho, Tan. Wis engko bar maem terus dijak iki lho, Tan. Ini lho dari Mbak Arina terus mainannya kinara. Mbok pakekno sapa kuwi bandune? Gak apa-apa iso dibenakne kok Ben Dok. Makasih. Yo balik lagi ke maem lagi. Duduk. Ngomong apa iki Narai? Gak apa-apa, Yus pengen duduk, pengen cedak mae. Yes. Kinara lapin. Pinter aja maem di. Putrine Mbak Indah karo Mas Dimas peneng tindah lah, Dok. Wis pakone Kinara iki lho. Kene. Iya. Sepatu lho iki lho sepatu. Oh, maem dhewe. Sik to, mama aku kotor. Sepatune Kinara. Pinter ya, Masya Allah. Ning dine. Lho, digoleki anu anti Nunainul, Dok, ning Hongkong kalau. Bu, kalau nyoteng Kinara yang durasinya agak lumayan nggih lah iki tak concongno Kinara Mbak Nuna jenengan. Wangi ya. Wangi. Ayo maem lagi. Kok dibuka Kinara iso buka. Apa lendok kuwi apa? Tinggo iki yo. Oh, tinggo sirahmu. Gatok. Engko sirahmu, Mat. Maem dulu. Tinggo sirah mumet. Balone mana balon? Balone mana balonnya? Intine wis teko ki ya wis ora tak jak wis ora. Balonnya mana? Wah, sing paket. Nah, itu dibeliin anu Tante Intan. Nono, itu di sebelah rem. Ben dialihno sik, guys. Ndekne lagi gak pengen disoting ki mang. Belum disote. Mbah Eneng masanya. Tapi cilik bagus ya. Belum tukono gunting apa iso ta? njaluk tulung. Sik kadit. Angel mbok sik ta sabar. Wangi tenan kok. Yo kuwi ya di nganu kok. Enek solasi kok. Sik ya, Dok. Sik makasih. Disolasi kok. Yo angel lah. Apa itu ya? Apa itu dibelikan apa itu? Dolanane Kinara. Yeay. Iya. Apa mbok? Apa sih? Duh, Sik aku. Gue di Kinara kok. duh. Aku tinggal apa? Mau. Mau ya sik to. Sadono. Loh. Kayak pitik-pitik. Oh alah nek iki sing seneng kok gak mau Kinara. Antine ya seneng. Iya. Guyu api. Pi ya. Jadi dekne ki anu, Dok. Mas yo mbok apakno bumi gonjang-ganjing tetep ngadeg dekne lho. Lho tenan ta, Dah? Pukul-pukul lho. Api, Dok. Salam. Ya Sini lagi. Allah. Salam ya. Sini lagi. Terus yang berikutnya ya Mbak Indah ya. Ini hadiah dari Bilang dulu makasih, Mbak. Salim dulu, Mbak. Salim. Ya, Mbah cium. Mbak cium. Makasih, Mbah ya, udah dibelikan mainan. Dan main lagi. Sehat selalu Le Intan, Mbah. Panjang umur. Kudu moh nyayang Lek Intan kok Kilonya. Kudu gak cocok. Ya apik Ngono kuwi piro mbok regane dek lucu? Ya Dok. Piro regane dek lucu? Tek monteng-monteng ah. Pira ya denge 30 gitu. Iya. Tiga. Ya Allah, kaya ngono 30.000. Iya. Saongkire. Iya gitu. Kali Dok. Ini kan Dok. Ya. Yang minum susu sih.
Minum susu. Bismillahirrahmanirrahim. Aja langsung ambek rukuk sujud ngono kita, Nduk. Rambutnya ini, entah wis geger, Dok, dah. Heeh. Dari Mbak Arina, Dok. Yang kemarin Mbak Indah dititipi untuk Elsa Hanum dan Kinara. Sekarang Bu Yuni saya mau nitip lagi untuk Internio. Terima kasih Mbak Arina. Ruko. Weh, mau kenal? Kena, mau kena tidak? Buka kan, buka. Dapet. Unboxing kan tinggu bocor. Tak sila aku ya kan? Wah, tapi etan. Rapi ten. Apik tuh. Yo, Mbak Jess ndure Mbak Indah ngisore ya. Ngono piye? Gila. Kinara tasik, gede duwe. Ini nak sedih lu otan. Oh, Tita ini kue angger pelit. Mbak Rina ki lho, Mbak, Intan pelit, Mbak. Mau nyilai aku, Mbak. Oh, iki anu bros, enek brosnya yo. Enek tulisannya Intan. Intan dan boleh dipinjam ngono tulisannya. Oh iya. Intan boleh dipinjamkan. Boleh dipinjamkan sapa, Mbak? Wacana, Mbak, dipinjamkan sapa, Ini Mbak? kan enek tulisannya cilik. Rukoh ini untuk De Internio, rajin puasa ya, jangan bandel, dan kalau dituturi ibu didengarkan, jangan mlebu kuping kiwa, jangan masuk kuping tengen, keluar kuping kiwa ya itu. Dan rukoh ini boleh dipinjam oleh Mbak Sri Kutil, terus boleh dipinjam oleh Yayo, Mbak Indah dan semua. Yayo mana? Yaya, Yaya. Yaya, Repa. dan tetangga-tetangga yang dolan pinjam. Berarti apa tuh pinjem? Boleh, Matin, boleh. Mbak Rina. Tulisannya kuwi enek. Diwaca lho, ya lah. Enggak bisa. Lah yo diwacana ibu Mang. mah. Ibu ki cilik-cilik iki mau ngono lho. Ini pun Mbak Arina. Iki jane sing bogang sapa sih, Mbak? Sing nakal kene gak sih? Iya, Yo yo tekan kono. Mbak Arina, nakal Mbak Arina, Intan Mbak Intan. Ya jal dipakai le, sing ngasih ben seneng. juga lah atas itu. Raka iku nggo anu ten. Nggo kayak kebaya. Masya Terima kasih Mbak Allah. Rina carane nek iku Ya apik ten. Bagus, Dok. Iki Apik yo. Warnane biring. Nek pamane Lah pengen. ya Raka iso tinggo anu lho, tinggo kebaya iki. Iya. Lagi Bu, tinggi. Motifnya soalnya bagus. Iya, bagus sih. Ada renda-renda. Api. Pi. Terima kasih untuk Mbak Arina Kusuma Wardani, sehat selalu. Semoga jenengan yang masih makaryo di negeri yang jauh di sana pinaringan sehat walafiat. Amin. Lancar rezekine. Amin ya Rabbal alamin. Terus dimudahkan dalam segala Amin. Ngono ya tanya dong Mbak Arina piye mbok dongakno piye? Sehat selalu. Sehat selalu. Amin ya Lancar. Allah. Rezekinya. Amin. Pun pemirsa, demikian dia cerita pagi ini ki lanjutan konggone mae karena ndek bengi wis kadung bengi to. Terus ya wis aku melu ngantuk, Kinara ngantuk, melok ngantuk, tak lanjutkan sesuk Mbak Indah. Wis kami pamit dulu ya. Iya, mana? Wassalamualaikum warahmatullahi Ya wabarakatuh. Cus. Sentok nemen ta, Nduk? Ya wis nek nem ya wis. Kok iso ngepasno, Mbak? Caplok yo. Iya sabar. Wes Sila itu dadah. lagi caplok. Alhamdulillah, selamat berbuka puasa. Terus baca doa, monggo Mak Pa, selamat berbuka puasa. Nggih, nggih Mak Pa. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam Mak. Nggih Mak. Sampun bismillahirrahmanirrahim. Seger. Betul ya, Mbak? Seger, Mak. Jajali, Mak. Urung jajal. Seger Mbak Intan urung tak jajal, Mak. Jare. Wis dijajal. Nggih, alhamdulillah. Nggih, nunan iki lho. Semoga monggo Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Niki lho lenah le kurang le. Kancane sing urung. Ini mama. Balungnya tak kena ya balung. Jangan. Balungnya nih, oh dia monggo. Kene lek, Nduk. Balungnya kok nek kerdus itu cek Mbak Amel nah. Iya, Nduk ki melok buka, Nduk lho, kene acar.
Mbak Mak Pa, aku bareng Mak Pa. Bareng Mbak Intan. Beber bisa. Jangannya kudenan. Jangannya kudenan. Jalan. Sambil goreng kentang. Alhamdulillah adem nggih Mak Pa. Nggih. Kok diiringi hujan nggih. Alhamdulillah. Nganti mam kan? Semangkane wis mbok pangan, Bu. Gonge aku rung mam semangka iki. Pemirsa wis biki wis nanti lanjut nggih niki hujan pemirsa nggih. Makan telas, Intan ya wis mulai telas. Aku eling pemirsa, pemirsa. Bu nyon sewu nggih, amit nggih. Amit nyon sewu. Tasku, Nduk. Aku njaluk tulung tasku. Apa ae lho? Tasku ning kono, Nduk. Motor. Ning motor, Nduk, lak yo kebis kok anu saline Intan. Tulung yo, Nduk yo. Nginep mriki. Iso. Tas ibu, Nduk, tas klambi ning motor iki. Piye jalan le yo kudanan, Nduk, angge eling aku. Terus gak apa-apa jenenge lali yo. Aku luar. Iya yo mbah yo. Apa ki Mas tak sik. Lali. Aku mangga nggo wong saline Intan tak kok ning tas Nduk. Dewe wong sudan gretek. Yo iso nganune Intan salin. Piye, Nduk? Aman. Kebas. Gak sido nginep berat ibu. Gak suka nginep langsung mulai Nduk. Pese. Alam kok kenapa karena golong-golong jaringan langsung. Gak apa-apa Nduk, saiki nek pamane ibu ngono ya ibaratnya ora salin ngono ya. Gak masalah, tapi Intan ki kan piye ya kudu salin Nduk. Nek ora klambine dhewe kan yo Nggih, gitu. wis kaya ngoten Iki kan nino ning kono. Ayo Nduk tak jak ndelok sik kondisi klambiku piye. Yo hati-hati ya. Nggak bisa dulu tak apa tuh? Alon-alon Bu. Walah. Nggih. Aman Ibu. Alhamdulillah gak gadah yo. Kan iki Alhamdulillah. barter prop itu. Waterproof. Alhamdulillah gak gadah lho. Gak gadah. Ya kudu gak gedilah nek no. Tanteng-teng ning ngene ae. Ora gadah. Alhamdulillah. Terus cuma iku nek ya Bu, tasnya tak Bu. Maksudnya ki Jerone aman. Garing di dalam. Alhamdulillah. Aku wis lagi eling dulu. Lagi bar iku telung suapan Nggih. dulu. Langsung kamera tak pateni gua. Lak go gombloke Intan aku ngono. Wis kok dilanjut. Tapi menterang. Terang ning nduk. Ya wis yo matur nuwun yo. Nggih, bakal guys ya. Terus pada bubar, Masya Allah ramene. Lah nggih. Berkah barokah. Wis pada kupat guys. Oh niku. Pastian toh. Pas Mbah Kemi Wijayanti. Terry.
Halo, gak apa le. Alah cueke pol. Lah nih kenal Dik potong mriki nggih. Lah iya Dek, lah tak parani rene. Wis ilang. Nggih. Aman Ibu. Aman. Gak teng mriku mawon. Gak usah wis. Nggih, Mak. Nggih matur suwun Mak Pah. Ada mak apa guys? Matur suwun Mak Pah nggih. Mangga. Nggih. Iki nara nek ngertos jenengan langsung marani dulu. Nah, iki ceritane. Arek golek sandal lho. Hati-hati. Lah nggih. Wes alhamdulillah. Terima kasih lho Nduk Reti. Nggih, mboten apa-apa, Bu. Tak lanjut. Iku lho Kinara ki ditumbasno dolanan Intan kan nyekrol-nyekrol ngono kuwi to. Nggih. Enek dolanan cilik-cilik. Iki lebu apik ya wis nang ditutul ngono. Kita tahu sendiri. Iya, maksudnya kondo aku. Kan maune tak gremengi. Nek ana apa-apa kondo ibu, aja nutuli dhewe aku ngono. Terus iki lebu apik ibu dolanan ngono. Ya sedang ditutul, wis ditutul. Iki mau jam piro mang lo teko bareng karo pas tadi gini ibu. Lah kan lek ya lah suarane. Iya. Lah kan di papa. Ya wis, Dek. Pasane sik. Matur suwun, Bu. Nggih.